Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini motor belakang rusak bos, apotek bos. Wah, motornya bosok bos. Guys, do melu ikut terabas. Wah belakang. Guys, do melu terabas. Assalamualaikum. Motornya le, tesok le, bosok le, motornya bosok. Gak iso melu terabas. Nyapa tong motormu? Bosok lo. Bosok apa melu terabas motor rusak lo kok. Motor ready trabas iki. Aku no problem. Karena saya punya hiburan sendiri. Hanya apa terlalu diopen-open kok. Papan dalam koloni terus bisa. Yo, pepet terabas sih mesti mulai bengi le. Anakku ya telu kok. Beda wong-wong luwih wong gaji anak. Kamu jangan menghina. Lho, aja ngono. Aja ngono tong iki gak oleh tong, iki gak oleh. Nyatane stok makan aku los. Iya, tekmu kok karo engko terabas ngumet ganek rambanan ngelu to ya. Rambanan guru-guru ngarepe godhog-godhog amun bane kok bingung. Aja ngono to, bahaya to. Oh, bos, motor jotok, bos. Wis, apa nih? Hasil diganti iki apa nih lo? Oh, Kang bane kamu. Napa bane lo napa? Dijoli kucing kita ndak bane. Berarti ada gitu. Lu ki tuku anyar belum? Dijoli, Pok. Aku lah bantunya lah. Bantunya lah enggak. Bane iki loro 75 karo 300. Iki kenda. Lah, tangan kita di kucing. Bariku kita ono. Ya, ditukani kucing malah ban murah iki motek kabeh iki. Tapi bibinya apa gelem dijoli kok. Karepku tak nggih loro 50. Iya. Dijoli karepku. Iki lho. Ban murah iki lho kucing tuku iki lho. Ngono kuwi ya ben aja gelem dijoli. Ya karepku jeneng karo kanca kuwi. Kudune wong Kanca apa? Itu kan rego 100 iki lho, Pin. Didik kucing lewe kok. Motek kabeh iki opo iki lho. Lha iki apa to, Ji? Kuwi ku terabas ya ora iso to. Sepeda iki lho. Pangote rempan iki lho opo to iki lho. Didik kucing lho kowe. Ngono ki aku lho. Berarti dijoli kuwi ganti duit terus dijoli ceng dijoli ya. Karena 155 apa 150 lho. Biar kowe laku tuku loro selawe lho, Bin. Ya iya. Ini berarti karo kucing, ya blek tak jeli tak di 100 ya. Cepet-cepetan ngono bae kejingan kucing iki bae. Lah iya. Lur, kucing lur. Pokoknya ben gak tae lho. Ben letek kabeh lho. Lah iki berarti kuwi karo kucing kuwi blek tak jeli blek tak 100 paling ngono ya. Lah sing tuku ki kono aku iki ngentan go bengkel ya. Lah iya berarti dijoli kucing. Kuwi kayak 100 seneng sih. Ora, aku kan jare jual duit. Saya balik kan loro 75 karo 300 sing jarap iki. Ngentan ono aku tuh paling ban loro 50. Oh, paling murah meletak kabeh iki. Ngetrawe karo kucing padha lho sak PT lho. Masa sak wetel. Iya to kok iso. Kucing iki kok berarti ya ceng iki. Tak kucing kok Selawe lho ceng aku tuku. Jual ban 100. Waduhmu piro? wis kakean. Kok sakit lho batine cek. Batine cek 75 lho. Oh, no. Kucing bangetan karo bolo iki. Kucing iki mbituki wonge. Kucing berarti mbituki kowe terus ya? Lah. Iya to kok. Ya ora butuh tapi ya murah. Ya penak ben sing biyen tong ya. Gak wis sampean bajaran tak tukare ban loro 75 tak ki pormah ya. Tuku kebiduk neh. 75 lah gak tak tuku loro 75 lah pina. Wis gak bejane wong lho. Nah, Tuku dijoli neh atau mbok 50 blok. Apa 100. Oke. 75 lah soalnya apa? Pemalas itu aku sing cilik gak mau pol loro 50 lho.
Pakai loro pitung. Kalau 50 kuwi nek nggo betan besok kuwi mancepe anu Ya. nek gede ombol kan ngambang. Iya ngambang. Aku iki mancep kok seminggu terabas ya. Keduaan kok. Aku lagi robi. Kok banding tempat tak. Lah iya. Ban murahan ya lek. Iki ban apa? Kasirane. Ya kok ngene lho. Opo lho. Ya, bukannya kayak Padha untune kucing kok. atau ini bukannya umurnya pada benih kucing ngertai. Lah ya kok ngene lho, opo. Langsung ditodong motormu iki sok. Di. Ini ganti ki piro berarti? Kilo. Berarti. Apa ini? Ganti ini ki piro? Jeret bisa. Dia. Oh alah, sese dia kak ketok. Lo jelet mengisar lo. Oh iya. Berarti kacau enggak sesuk. Lho. Iki becok e. Kowe sesuk iso melu ora? Dipakai sama kok. Motormu kok ngono kok. Oh, lagi ban siji wani kok. Dah siji kok wani iki. Pokoke wani. Cek wani kok ora wani lho. Saya dijoli kebal toblok apa piye sing arep? Iki ganti tak bom bekase. Ora iki lho, ganti ijo-ijo apa karo toblok. Ampek. Pas orang ngono dong ya. Bocor kuwi ya. Lah kelasnya ning ndi? Iya tahu lho kok. Ini kucing blok wiwi blok. Iya dibituk kok sok ora dibituk piye kok. Ban apik kok sok. Kopasus. Iki pas kan blotong iki. Dah didano. Ayo apa? Iki ben Kopassus ben. Yo kopasus blotong karo toblok. Kopasus teko bos iki. Kopasus. Blotong dadi kopasus. Lho. Piye iki? Tomblos kacau iki. Iso main trapez ora iki? Ndak tapi bane iki lho marai sing kok mlewethek kabeh ngono ya bane iki. Ya kucing kesenengan kok. Lho. Iya, dicoli kok gelem iki lho. Gagal bos, gagal iki. Gagalnya ora rapi. Iki ban elek lho iki ban iki. Sapa? Dicat ya apa kucing? Tapi jegrik lah dicat. Dicat malah apik kok. Ora kebethuk motormu. Kebethuk motore kok motor toblok kebethuk, Bos. Gara-gara ban. Gara-gara ban toblok kebethuk. Dia kucing iki piye maksud? Gas kabeh lho. Lho melentek lho bola. Akan rapi di kucing. Kita murahan lho bola. Kucing seneng kok ya kucing wis oleh ban apik. Malah iki gak Malah pelan-pelan terus dicuri pura kono iki. ini guyu kekelan kok. Yo. Saya lagi ora punya sih. Masa lagi aruh kuwi? Iya, lagi ora dingin. Ya dibalekno to. Ora iso to wis. Wis biar wis kadung ngono. Hujat yo biyen. Oh, toblok kebethuk bola. Ban gara-gara ban motor buat rabas. Bos, harus biar nek ya rosokan. Lah ya ki kucing iki toblok rosokan.
Seneng lebar apa? Aku bani karo kucing harganya loro itu. Masih beli ban murah. Ya ya kucing iki arep tuku dhewe. Ini lah omong. Dari 120. Iya, iya. Wis ngono bos, vlog dari itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.